Kurang ajar prau limo kok ijoli alhamdulillah limo. Neng tengri kini betenan, tengah tengri kini. Wong kini kini orang neng prau nego. Angge to, Yai Ma'ruf beten kagungan prau, kagungannya organ lo. Anek nyanyi prau yombo. Niko, ya. Milo niko pondok niko pendidikan. Engkang ngutamekake dateng contoh lo. Nek wau Yai Kiai Ali Maskan dawuh teng pondok niku direso paringi pendidikan niko niki. Nek kula masani nggih diparingi diwacane kitab nggih, diulangne ngetan-ngetan. Ning sing penting contone lho. Contone kiyaine dhewe dadi conto. Dados mboten nonton kiai nyatut niku mboten nonton. Mila niku nggih ape-ape wong kiyaine ya apik, santrine dadi apik. Lho niki penting sangat conto niku nggih. Mila menika kangge kula conto menika nomor setunggal ing dalem pendidikan. Lah sak niki kok piye kok akeh wong pendidikane murat marit nika wau didhawuhake wong pinter-pinter profesor-profesor. Nggih, niku kok padha negarane utange tok. Oh mboten utange tok pali. Sing penting niku malah kelakuane ora karu-karuan. Oh. Nek utange nak para pemimpin. Lah sing ora karu-karuane rakyate to niku. Niki mergo diwarahi didudone conto sing bendina ngono. Malah kula nek ndamel conto nggih. Dawuhe Pak Kiai Ali Maskan mau profesor, kula tambahi profesor insinyur doktor MA tapi MA ne maling lho. Niki pokok permasalahan di negeri kita. Pendidikan menika wonten ngriki dipun sebatake berimbang antara spiritual dan material, berimbang antara rohani dan jasmani, berimbang antara dunia dan akhirat. Niku ngapusi ngeten. Mergi sing ngoten niku mboten dilampahi. Lah badhe pripun? Sae wong panci nyatane ya kabeh padha nyolongan. Nah, niki. Dadi wong kari ming manut ngoten mawon. Mila menika kita ningali pendidikan wonten pondok menika dasaripun conto. Mila menika kita kedah saged mangertosi kahanan masyarakat lajeng nyontoni ingkang sae. Insyaallah masyarakatipun kados masyarakat daerah ngriki dados masyarakat ingkang sae. Nggih napa mboten? Nggih, aja dadi masyarakat togel. Soal togel ngoten mawon nggih. Niku riyen niku jaman Huawei niku lho. Wonten tiyang niku duite kari 800.000. Wah, iki kudu menang saiki iki. Bola bali kok meleset terus. Kudu menang. Tekok wong piye ben menang. Dateng tiyang, "Kang, aku tak tuku lotre piye carane menang?" Ngene tak kandhani ya. Kowe roh ora dalan nyar sing njaba kutha kae. Outering. Yo, ah kono nang pucuk, ya nang kretek nyar. Bro, nggih, yo. Lah, ning kono pinggire kretek ya nang kali, eneng wit doyong nang kali. Lah ning kono kowe semedia ora metu danyange. Lah nek danyange metu te kono nomere nurut piambake ngriko. Semedi medal danyange. Ya lho apa le? Kula nyuwun anu mbah, nyuwun diparingi nomor ingkang mimpang tumbas lotre. Oh, nomor 36.
wangsul tumbas doyo yatrane 800.000 tumbas saking nomor 36 medali swidak telu wale apun wangsul mulih teng wit ngrungi sore wit ngandhape wit niku semedi mulih medal bae niku danyange lha apa kowe rene neh niki mbah sampean niku ngapusi kula. Kula niki tumbas sedaya 36 jebule sing medal swidak telu. Oh, nek ngono tuku neh swidak 6. Aku diwalik tetep wae swidak 6. Lah ya trone pun telas sih Mbak nyileh. Nggih ngampil. Nggih ngampil. Akhire oleh neh 1.700.000. Tumbas swidak 6 telas sedaya ditumbas. Medal-medal 99 wale jebule diwalian semedi mulai ngrita ngisore wit nggih semedi medal danyange lho lha apa le kowe rene neh mbah pripun dawe swidak 6 sing medal 99 lho ngene ya tak kandhani kowe roh apa sebabe aku kok ning kene saiki. Yang nopo mbah lah aku bian kaya kowe ngono terus klera-kleru aja semedi akhirnya kendat ning wit iki. Hati mulanya aja seneng tuku lotre pucu-pucu aja kendat. Para hadirat hadirin wal hadirat niku wau dongenge wong judi ya ora usah dintel lah. Nggih niku carane kula lek ngandani wong aja timbangane ngandani aja tetep tuku.